Yeay. Halo Dek Gento. Berjumpa lagi dengan Dek Gento. Kowe nggo apa Lek? Tempe tinggi Jajan? nggih. Roti goreng tiaran. Tempe. Hah? Coba alung-alung. Iki kok nggo Heeh. anu barang napa? Nggih. Iya. Heeh. Kok nggo Nggih. iki napa? Ya apa boleh. Lah kan di anu syuting. Wingi ono budene jenengan lho. Oh, siapa? Bude sapa ya komen. Aku meh. Ono sing nang adoh. Oh iya dah. Sapa Ada sing lali? ini ya. Nanti. Mana? Alung-alung. Nang alun-alun. Heeh. Kok malah alun-alun. Iya. Lah kiri kok anak nang alun-alun meneh. Saiki. Iya. Anak udut lah. Ini. Udut arek-arek. Iya, iya. Arek. Aduh. Oke. Itu kecangnya ya. Wis gorek apa ora? Oh ya, ini Tapi engko ya. dimpake nang kono wae. Ya. Halo ngono. Halo dah. Halo dah. Namanya siapa lu? Namanya siapa? Winweta. Winweta. Wing Wigato. Oh, nama lengkapnya? Wah, Allah. Ih, ya. Cuma ya, cuma dia ya. Iki meneh kali. Iki meneh. Ngenyang bolo. Ya Allah, iki meneh ya. Tapi tenor apa ya? Iya, iya, enggak apa-apa ya. Apa-apa? Kecek cuma ya. Cepet meneh. Sik. Ku bali jam piro ku? Ketendang lewe ya. Fotone alun-alun. Nah, kapan ya esok ya? Esok wis apa? Wis benceng aja. Tapi nek jebone aja ngompol. Ada seneng itu tekani. Oh, dhisik nyong diompol kok. Iya ya. Isa ya ada. Ora ya aja ya, aja ngompol. Si aleng-aleng ya. Oh, kan dhisik kan ngajian tekan dhuwur, tak bonceng diompoli nyong. Kepuyuh banget. Kepuyuh banget. Wah, yo. Iki kene mbak ya. Heeh. Esuk nang alun-alun. Iya. Nang kono. Jam pira makete? Jam piro ora? Ya. Yo. Iya, saya tunggu nanti ya. Wis ono kerja bakti nyong. Oh iya, kapan? Ojo awan wae. Ayo awan nggih apa ya? Oh, njaluk apa riko? Njaluk jajang apa ya? Roti